Waduh. Wate kelong kono. Ya. Metu sak lagon kas ya apa tak buka celuk Nduk ya lesung jumanglu lesung jumanglu Bagong nganti sik to Truk katokku mlorot Truk ket mau mlorot ta Gong lah rapiane entek Truk ya metu yo gawe lagu apa cinta tak terpisahkan enek to Truk ora enek wingi padha iki biasane ae waduh tak kira lek enek Truk ya, jaluk apa Gong? Kudangan, Truk. Ya. Ya. Sing buka sapa? Ben dibukani karo mboke wi. Ya. Den mudeng-mudeng tansah bisa lelati. Tarbuka rasa tansah hanayami. Oh, diku. Kake bae bae kudu dikateke kudu manake Monco rahayu mentok nambang Kade bae dae kudu dikateke karo ore kabudaya Indonesia keng bangsa manca rahayu repko ngambang
Agung isih sik Yahmene kok, Ndra. Ya. Karo ngenteni sahur. Ya. Sahur poso ora Agung. Lah, ya kena poso no cah kene kok padakne. Ya. Engko iki gamelane diusung nggih rondo no piye, Duk? Padakne ae. Ya. Anu Truk iki lampune Truk. Heeh. Ben sindene iki ketok mencorong kabeh. Ya. Ben ketok pasuryane heeh. Nah, ngene lho. Ya. Atur panlipur kok heeh. Wis wayahe lagu-lagu. Heeh. Ya. Gua awalan opo, Gong? Nganu, apa pelok sik? Ya. Pelok Mbah Gun. Ya. Pelok nih arep nganu opo, Gong? Oh, Pak Pandi tak kira Lek Gun. Ya. Iki gandeng iki bulan suci Ramadan, Truk. Heeh. Iki wancine apik nggo nyak dhewe selawatan ana ing ngarepe Gusti Kang Karya Jagat. Ya. Ya. Bukane celuk, Gong. Oke. Hasbunallah wa sesembahanmu rintanan telu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu sadulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rintanan telu wong limang wektu kanggo Sidorika sadulurku aja nganti
sembahanmu rintanan dalu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu sadulurku aja nganti kliru Gusti Allah sesembahanmu rintanan dalu mung limang wektu kanggo mrasta wayahe lagu-lagu ya wiwit saka sapa panggah no kaya mau lho Duk sapa adikku iki sapa Lintang Kairo ya Sugeng enjing Mas. inggih wilujeng enjing waduh Nggih. tasik anu semangat mompion Mas ya Sudah mendrip. waduh wati keleng ya ndang ngaturake lelagon menapa merdika mawon mergi niki wektune selak mepet ya Nggih, siap. mardika Langgam napa jenengan napa pripun napa? pun sak kersa panjenengan ya Nggih. Napa nggih? waduh Niki pelok barang to? kan waduh genderane ngono Duk Idam sari mawon, Mbak. oh nggih ya Bingung aku Mas lek gawe request ngene iki piye mboten ya? menapa-menapa disiram sik Apa masliramu sekan melati aku kumenyi dan sari Apa masliramu mergi wong manis aku kang
tisu nyelot dawa senggae ya Mas ya. Iya no nyelot tisu nyelot dawa. Kudu ngono. apik ya, Truk. Iya. Sak lajengipun Ya. Sapa? aku pengen ngrungokake suwantene Buwara. Ya. Buwana. Sugeng enjing, Bu. Wilujeng enjing. Nggih. Wah, Pripun? kula aturi nembang menapa kemawon kagem berkahipun kula. Ya. Iki momong sik pelek sewindu nggih. Oh nggih. Sewindu. Sewidu kang. Heeh. Kok gambang. Ya, ya. Sewidu kang. Heeh. Buka rebab. Enggak. Buka ketuk. Enggak pon ngudut mawon lho jenengan. Enggak, langsung selak padang. Langsung Ya. Selak imsak bar ki ndang sahur. selak Cek. saung.
Yo, ayo Gong. Yo. Yo. Kok kene mong Waduh. Senadyan tanuro nanging aku tansah
Lah, bener omonge dhewe malah. Nyelat bengi ki nyelat esuk ki nyelat dawa. Ya. Matur nuwun.